Padha nek sing reken ndelok HP dhewe-dhewe. Wis bene entek paketane yo tuku maneh. Kaya iya. Ya apa dhuwit? Sitoke mujur mulon bukan ndelosor. Yo, kayak kurang penggawean kok. Gombalan ning omah mumbruk. Kabar enek gudang kobong, pabrik plastik kobong. Ya Allah Gusti, jam. Oh ngene iki lho. Masih, Jan. Apa, Bek? Jenenge sapa iki jenenge? Galih Pangestu. Galih Pangestu. Ah iki anake Kang Ajis iki. Ya Allah. Sing rambut diabang kowe ngono kuwi. Rambute iso kok dadak merak, arek tak lemeneng jarene iki. Wah kok dadak merak ngene ayam jago ini nyapo. Enek rambut dikoyokne abang ijo Padahal ngene. Pak ibuke meneng, Bek. Kok gek anak apa, Bek? Nggo anak apa kayak jenenge wis aku ora ro. Anak apa kan duduk anake dhewe, Bek. Iya, apa ramban ngono ya. Paling Cangkeme ramban ya. wis, Bek. Saiki yo jamane ngono lho, Bek. Ngikuti zaman lho, Bek. Yo amit-amit tenan. Enterane yo dapurane Pake wedhus kibas sok atene kaya apa anake njajal. Tapi kok eram Ngesakne Pake mbek ibuke yo, Bek yo. nek sing wedok meneng iki bojone. Sing wedok Mbak Bujun ki mau meneng tre, Bek. Aku Meneng, dhewe, Bek. Rana, iya. Sampean cek tak seru aku le mulai biyen ro. Sing wedok iki polos ora tau ditukone klambi, klambine anggur leles tok ya gelem lho manut. Setahun pisan ora mesti nukone gombal. Oh, nemen terayu. Aku lek ra nemen gak omong tenan, Bek. Tenan. Ya Allah. Oh, kok ra ngesakne sing tuwek. Lho tak diabang kaya ngono kok dadak merak, Bek. Nek ame jaga bayi pemuda yang kok coba ngono. Ya Allah. Iki mau jenenge kok Galih Pangestu yo, Bek yo. Galih Pangestu. Iki maksude piye iki sing tuwa iki kok dijar-jarne lho duwe anak koyo ngene iki. Oh, jan lek ibuke meneng Pak rada ngono, Bek. Rupane kok wedhus kibas kok kelakuane mencang-mencang rono-rono ngene iki. Lah. Ya Allah. Sing diomong kok apa ae iki? Apa to Kang aku cerita mari kok teko pasar ngono lho Kang. Nyritane wong mepe gambah filman, heeh. Ya ora, nek kabeh kuwi intine aku ya kaya krungu. Nek pitik iki ndoke padha kabeh. Karepe, tapi wong netese ya ora padha dhewe-dhewe. Biyen bebekmu kuwi metenge Galih kuwi biyen kakek ndelok TV Maria Mercedes ki lho, bintang luar negeri, wong barat. Tahu lho, Bek. Dadi koyo barat jalan malian. Roku yo ora ro Maria Mercedes, roku Maria bakul tak lontong nek ben. Ya ora, ya ngono kuwi. Jane nek karepku ki tak gawe Inggris Pakistan ngono karepku. Apa Inggris Pakistan? Dapuramu kok Bapak iblis anake setan. Waduh, Mboke setan yo kena. Ya timbang sing apa kae bapake Jawa, mboke gibas yang nguri kuwi ae. Ya penting iso seger, waras, sehat, alhamdulillah ngono kuwi ya karuan ngono ae. Piye? Heeh. Ya ngono ae wis Ya sepurane man, heeh. Sepurane kan yo. Heeh. Anggih kupenge budel tidak terus. Lejian. Rasane anake. Heeh. Terus oleh wong gibah ngene iki nek tanpa sengaja ngene iki. Wis ben